Eh. Ini Rip. Jadi seling-seling kok. Kan iki piring sing nggon-nggon telesian yo. Iya, bener. Rencanane nek wis anu Rip. Kan iku urung dikuwaki kan. Paling kan dikaleni kabeh. Iya. Wis dikaleni kabeh dadi ngono lho. Sebetulnya ketandur sik. Mau ora gak dibresno ae. Gak sing iki sing kon dresone kon marai watu tok. Lah iki tumpang lah tak. Tumpang. Enak ngono sing tumpang-tumpange langsung urip. Iya, marai kan masih wis nggon banyu ngono. Iya ngon banyu. Nek oyote gede, gak masalah Rip. Aku tak pikir-pikir iki ngono. Maksudnya aku delok pengalaman wingi lho jambu kristal ngarep. Ngerokos yo wis gede ra agak. Jambu kristal ini mati kan nek 50-an dhewe mati. Iya. Iya. Eman-eman bibite. Tak kira wingi orang metu ning gone anu perubahan kok, langsung sik perubahan kok. Iki. Iya. Yo anak alhamdulillah anak apike yo. Wah, ambane ngene Rip. Iku isih omah iki isih melu jane tanah iki. Terus iko rong omah iki sakjane isih melu Rip. Rong omah iki lho. Tekan kono Rip, omah sing kulon dhewe kok Rip. Omah iki lho. Iya. Yo kene mengharap. Yo sok paling enggak nek nek bar dikaleni. Nek ora bar dikaleni eman-eman bibite.